Lek nurutku potensine cilik Mas, eman engko lek dibor. Soale pantulan sumbere lho cuwilik ya Mas. Sing gedhe iku go daerah kulon. Kulon ya mungkin pancere apa jenenge Pansimas iku ngalor ngidul jurusan sumbere. Iku mah tak geleki ning kono kan teko Pansimas iku ana jalur nang sawahe sampean. Tapi kaya lek jalur sing lore apa jenenge dalan ya, dalan sing utara desa. Lek nurutku sih akeh sumber pancing iku sumber kaya sumur galian tok. Tapi lek dibor, ya dibor iku pantulane cilik sing tak rasakne sumbere. Gak iso gedhe. Ngoten lho dadi nggih bekne engko ana tukang apa jenenge wong sing golek sumber utawa tukang bor sing iso duwe pendapat liya ya mungkin perlu pertimbangan sampean. Tapi lek nurutku terus pengalaman selama iki lek dibor ten sabine sampean ya berapa titik mulai teko sisi lor, sisi etan kan wis iso tak goleki kabeh mang. Biasanya kan soalnya aku niku radiuse 20 meter ya kanan kiri sing teko nggone aku berdiri iku kan insya Allah iso. Lek enek mamane aku manggone sumur kedukan niku kok enek mamane kok kono iku lek kidul enek iku biasanya mesti ngejak ngidul pantulane utawa ngejak ngalor. Tapi tak sampai neng tengah sawah sampean mang ya mulai titik apa jenenge etan, kulon, lor ya tengah ya kering bahasaku. Makanya emang aku nonton sumur sing etane sawah sampean kan arepku tak gawe pertimbangan, tapi lek menurutku emang tak cek rono bareng ya padha. Padha masukku ya gak jauh beda lah titike. Karena biasa niku lek kono enek ngono ae insyaallah enek. Ya sing gedhe memang daerah kulon. Kulone desa iku insyaallah potensi sumbere akeh. Tapi lek wis mulai nggone ngetan iku rada angel. Tolong sampean sampekno nggone apa Mbak Afifah ya. Ngene. Aku dhewe gak wani, mamane tak bor dhewe no. Ngono kok sampean ngongkon ngebor aku ngono ya karo tukangku ngono gak wani ya Mas. Gak wani garap karo potensi